Balung Jaguk Jenggel pinunggel semeneng ayo balik maring Magelaran kain darah Baladewa semune anak tamun darah Raden Setyaka anak rembuka pangayu ngayu kang ngayu kang pandangan sumulung amadhangi jroning pasareyan ngenani wadono remuk-remuk oh kalingan angrangan sanget ya hayu manahku ana darwa nipu manci wengi ana diwelahan lang jaga jaga sabar angin
Yo jagat yo dewa yo patara jagat tangis tunggara. Kakang Semar taturi lumbu sing penak Kakang Semar. Dai. Bregegeku kekuket satulita meh-meh. Sampun boten kirang seketo tunggal menapa Ndoro Baladewa. Patih pragata lungguh sing penak. Nggih, ngestraken dawuh sinuwun. Mboten kurang seketo tunggal menapa. Lah saiki tak sawang kaya dene ponakanku Dewi. Lho, Setyaka. Kowe munggah kana madyaning negara Mandura semengko pangawak bojro. Brala punang riwe saja iki ana wigati. Lanjur kira-kira napa Setyaka kepareng kula badhe matur wa Prabu Pundhen kula. Cilik-cilik ngene rada maju sedelo kene. Anapa Setyaka? Wah Prabu, sewan kula wonten mriki goro walih menapa namung badhe nyuwun pengayoman kula Prabu Baladewa. Lho kanggo jalaran iki apa? Namung badhe ngaturi pirsa bilih pelenggan samangke ugi. Kaka Prabu Bumantara niku bakal tanding kalian Kanjeng Rama Prabu Kresna. Saya-saya samangke sampun kathah korban jiwa, korban raga ingkang manggen wonten ing bumi Durmati. Kula mboten saged menggak tetandinganipun Kanjeng Rama kaliyan Kaka Prabu Bumantara. Mila saking menika Bapak Prabu, suruh sanget penyuwun kula mugi paduka kersa rawuh wonten ing bumi Durwati. Nyelametaken tiyang Durwati utamanipun Kanjeng Rama kaliyan Kaka Prabu Bumantara. Wis Kakang Semar apa iki Kakang Semar? Pun mangke, mangke sare Ndoro Baladewa mangke. Lai mangke sekedat den kulajeng matur. Aja turu sore kaki ana dewa langlang jagat nyangkinge pokor kencanane isine lan donga tetulan yo iku bagian nipun wong meleka sabar narimo lai bergegeku gegege satulita memedin ulah bingarsa kula tinilam dumateng tirtaning kasabaran langgar samangke kawonten kahanan Ndoro Kersa bakal tanding kelan Ndoro Bumantara. Niki nyata-nyata perang Gojali Suta niku bakale dumadi. Loh. Perang Gojali Suta sing kepiye Kakang Semar? Sampun tinulis wonten ing kitab ingkang nami kitab Tresnayana babati Bhuma Parwa jamane Sengara perang Gojali Suta. Sing jenengane perang Gojali Suta niku perang Bumantara kalian Kresna bapa lali anak-anak lali bapak niki kedah kelakon kedah kasembadan. Arepa dialang-alang ana ngono-ono niki perang niki bakal dumadi. Lah kang mongko cara Kakang Semar nelakon kaya mangkene apike ingsun kudu kepiye? Panjenengan kedah cancut talimondo. Perkara napa? Niki genah Bumantara niku kelaki kelimput ing pepeteng. Angkara murkane niku sengsaya inggil. Dupeh Ndoro Bumantara niku kagungan ajen-ajen dilangku ingkang nami Aji Pancasunya. Lah kamangka Aji Pancasunya niku ajen-ajen ingkang sekelangkung bebayani senajan Ndoro Kresna kagungan pusaka cakra Baskara.
Dereng kinantenan saged mejahi kalian Bumantara jalaran menapa? Kaampuhanipun Aji Pancasunya. Arpa mati sedina kaping 1000 lir upamane. Grebu Mantara niki tesi mambet wonten ing bumi bakal waluya jati jati satemah nirmala. Lanjur kepiye Kakang Semar? Setunggal setunggaling margi Bumantara saged pejak mung syaraté kedah dipun anjang-anjang. Jagat Yudhya Batara jagat Pangestungkara Bumantara bisa mati mung sarate kudu dianjang-anjang leres. Lanjur sing handarep ini anjang-anjang iki sapa? Nggih Dewa Betara Guru. Lah kemangka niku wis dadi surataning takdir. Angkara murkane Bumantara kudu sirna margulayu sing mejahi nggih Titis Wisnu. Mboten sanes kejawen namung Ndara Kresna. Mboten nyawang niki anak, mboten nyawang niki tiyang sepuh, anane mung ilang angkara murka. Mejahi Bumantara sami dene nindaken dawing Gusti kang sinebut amal makruh nahi mungkar, niki pancen penyakit Bumantara. Senajan tata-tata gelar niki putranipun Ndara Kresna ning niki pun kebidung angkara murka. Genah niki sing baru-baru niki Garuda Wilmana. Garuda Wilmana nggih. Lanjur soro Kakang Semar kepiye panjenengan ingkang saged nyelametaken kanthi clana kula tak minggah wonten ing kahyangan langkung rumiyin kula bakal ngampil sing jenengane anjang-anjang kaliyan dewa mangke sawetawis kula sampun saged mbekta anjang-anjang badhe kula paringaken dumateng panjenengan mung panjenengan ingkang saged ngelingaken dumateng Ndara Kresna ngagengaken rasa kaprayitnan manut. Dadi kaya ngono saiki nek Kakang Semar bakal munggah ning kayangan leres. Panjenengan dikandheni kalian Ndara Setyaka. Menika njujug wonten ing bumi ndur mati. Wis ngersane kaya mangkene andun slamet sing ati-ati Kakang Semar kula nyumbang estu. Sekedar sakit langsung malih jejak wadrik mampu-mampus berwati banget Allah apa rindu ayo setiap orang ngesnah ke dalam peragotul titip tegur mandu gih ngesnah ke dalam Terimbalan jen Yeah.
Ong tete kalau ludro mas pati urojo diaiku pati pati kalau dawuh timbalan kanjeng sinuwun adipati Kundromaksi aku kawan gue semanggun oning negara Ndrawati nanging saka mburi daran kepayu aku gila kamikilan waruh kakang Garuda Ilmuna tekaning mati sing mati ini ora ana liya mung kerjo sing kemarat Prabu Kresna saiki ini kakang Bumantara bakal tetandingan kelawan Prabu Kresna lajeng kados pundi sinuwun mula pati supaya orang awis tarani anggonku bakal ngerebut negara Ndrawati iki ayo keparengan lawan ingsun diobong negara Ndrawati saka mburi supaya geger kawula Ndrawati sawise negara Ndrawati mengko geger ing kono margane aku kepenak bakal mateni Sang Prabu Kresna kula patih kula handaka nun timbalan Gusti Adipati Kundromaksi ayo siapake obor saka Kadipaten Dwapara obong negara Ndrawati yes yes teko ngestaken dawuh sedulur bakal tak gawe kisruh negara Ndrawati aku sing bakal ndekengi Sang Prabu Bumantara aja girang-girang gemuyu Kresna tak obonge negaramu ah Ndrawati kopong, Ndrawati kopar, ayo patih mriwu kempul kanan Ndrawati sentika ngestaken dawuh sinuwun Bambang Wetan miso mirat Dewan Surya Arsa micil mungup mungup ning pun saking mukir mertandani miswanun eyen mertandani miswanun eyen
ngaturaken sugeng rawuh dumateng Kakang Kanika Putra sa pinarak lenggeng kanthi prayogi Kakang. Galindong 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 sapa sing gawe? Sampun mboten kirang sekitar setunggal penampi adi guru Indra semono gelunggu sing kepenak Indra noninggih ngestraken yuang bodo mikulu sampun mboten kirang sekitar setunggal penopo lah samangke wangsul mawi dumateng Kakang Kanika Putra ingkang kados pundi adi guru wekdal semanten Kakang Kanika Putra ulun pinersaya supados njujuk wonten ing bumi Ndurwati jalaran kahyangan kaperbawan dayanipun Kresna kalian bumantur ingkang bakal tandingan lah samangke sanget para minggah wonten ing Bali Marcukundo manik kados menapa pikabaripun Kakang keparengi kaprakta badhe maku badhe guru samara pamoring sukma sinut maya winakyu minggah sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana alen saking liyep layap ingat guru nyata-nyata ingkang raka menika sampun njujuk wonten ing penanggilan bumi Ndurwati purwa madya tekaning wasana sampun kula critakaken sedanten bab perkawis guru-guru ingkang sumundhel wonten ing kahyangan nyata-nyata perang Gojali Suta niku kedah kasembadan perangipun Kresna kalian Bumantara bapa lali anak anak lali bapa sampun boten kirang-kirang lha ingkang raka ngelingaken dumateng Kresna pungkasanipun Kresna menika cancut Taliwanda peperangan sampun bakal kawiwitan mekaten Kakang leres namung kemawon Raden Ganjil terus mringnala jarane ingkang raka ing ngajeng menika boten ngelingaken kalian Kresna menawi Bumantara menika kagungan aji panca sunya mila saking menika adiguru wontenipun kados mekaten saenipun kados pundi lagang mongko Bumantara saged sirna margolayu mung sarata aja nganti mambu marang bumi utawi Bantala sraranipun kedah dipun anjang-anjang langger kados mekaten menapa mboten prayogi samangke ingkang raka teng njujug wonten ing penanggilan Ndurwati aku sing teka Bathara Guru lumalah Kakang Semar kae sing pitalakomoro
saking ajroning negeri kong ingkang pala kusma ambra busananira lera surya medalira saking joloniti lai lai bregegeku gegege satulita Bathara Guru aku Semar sing teko ngaturaken sugeng rawuh saha sungkem kula katur pendiringan Kakang Semar tak tampa tiba padha-padha lajeng wonten dawuh pangandika menapa lho kok Kakang ismaya minggah wonten ing kahyangan aku teko mrene arep ngrepoti kowe lho perkawis menapa ngilih kanjang-anjang kagunganmu kanggo apa krenah matine Bumantara wis ora perlu tak critake kahanan wis ngerti kahanan wis ngerti ento saiki ne Gojali Suta kudu kelakon Bumantara duweni aji panca sunya mati sedina kaping 7 pamaning Gresi Mambu lemah mesti urip mulane siji-sijine dalanan jangan-jangan tak silih Hong wilahi ngawi genam sekaring bauna langgeng Kakang tiwas kleresan paduka minggah wonten ing kahyangan panjenengan kodrating jagat anjang-anjang menika kangge klenah pejahipun Bumantara monggo kula aturi nampi ya Matine Satrio Utara Tur mati sukmani mayang moyongan Monggo kula trinampi Kakang Semar Senajan to delengane anjing-anjing mung kados mekaten nanging sejatosipun menawi dipun gelar sasat bisa ngebaki jagat aku ngerti delengane anjang-anjang mung sakilan wujude ning iki anggen digelar bisa ngebaki jagat padha karo Cupa Manik Astahina delengane mung sekepel ning jebulane ning kono ana kaendahan sing edapi-edapi padha wae iki anjang-anjang tak silih kanggo krenah tandingin Ndara Kresna lan Bumantara sing tak jaluk Bathara Guru aku njaluk pangestumu muga-muga angkara murka kudu paripurna dina saiki Bumantara kudu mati nun inggih kula pranggah puja santi mugi-mugi Kresna unggul juritipun inggih kaya ngono aku njaluk pamit temedhak ana madyaning ngarep sapa Bathara Guru Gak dikut selesai ini adik guru.
rido mangawur awur ora pengarane ngajuri kumayangan pancen wis ana tetembungan beci ketiti Allah bakal ketara wis wancine angkara murka paripurna anjang-anjang wis tegawa tak temonane ndara bolo dewa saiki kula sampun kasil nggih. Jering batol atas negoro dormati sedih lo temen kakak Semar gara kesuwen gimana makin repot sing buri gane nabui bulannya kedah sedih lo mamon niki pengestu penjingan kalo sampun sakit pikantuk damel lo deket si kepiye anjang-anjang menikah sampun kalo bekto niki pancin kangge kodrate mejai ngendoro bumantara milo saking menikah corok kalo monggo dipun kanti nikran kulo jujuk wonten ing alun-alun Durwati penjingan kedah pinanggih langkung rumin kalin Ndoro Kresna Purwa Madya tekani masana penjingan babar pangandika babar kawis sanjang-anjang menika mangkat aja nganti katelo mendi wujud anjang-anjang niki kula betok menggedit Thank you.
Leng-lenging diriyo mangung-mangunggung kan ban lilin no tanah po kanun iya mang sukma mesti kaning balut jagat lho kok kok Prabu Baladewa saged wonten mriki wis ora perlu cita kang akeh-akeh perkarane pun kakang wis ngerti lakon kang sejati sing awe kabar ki anak mulaneng Setyaka. Setyaka nun inggih Kanjeng Rama jalaran kula mboten mentala nguningani kahanan ingkang dumados wonten ing Durumati. Sampun-sampun Ndoro Kresna, sedaya kula menika sampun dados surataning takdir. Bener Kakang Semar. Mung melingipun Kakang sing ati-ati perkarane Bumantara duwe aji Pancasunya. Mati sedina kaping 7 Gresi mambu lemah mesti urip. Kula saged ngertos lan nguningani. Cokro ingkang bakal nguntapaken nyawanipun anak kula pun Bumantara. Senajan tosya dinggawa cokro arep bisa mrantasi gawe. Perkarane gremati sedaya kaping 7 mambu bumi mesti urip meneh. Mulane siji-sijine dalan kudu dienengake anjang-anjang. Lho, anjang-anjang ya kudu dienengake anjang-anjang. Sing ngandharbeni pusaka ki mau para dewa. Saiki wis digawa kelawan Kakang Semar niki den pusakane. Niki anjang-anjang Setyaki ayo Pak Gandhi mrene Sigra pala kang atumingal prang campur samya medali ong lerata atit wilating goto ong iki wujude anjang-anjang senajan to delengane mung sak lembar papir liru pamane ning yenta digelar bisa ngebaki alun-alun negara Ndurwati. Jalan iki pusakaning para dewa mekaten Kakang Prabu ya. Mulane ora nonalani yenta saikine Setyaki supaya tata lan tumata gelar anjang-anjang. Nuni nggih sendika ngestaken dawuh. Setyaki dawuh pangandika Kakang Prabu. Anjang-anjang gawanen ana sak pinggiring alun-alun. Gelaran ing kono. Mengko cokro sing bakal nguntampake nyawane anak lanang. Nun inggih menawi telu kados mekaten sedika ngestaken dawuh. Kakang Prabu, mboten namung menika kemawon, kula ngertos menawi prahara wonten ing bumi Ndurwati menika numpuk tundung. Bisane siat dikandhakake mangkono. Tedhak trunipun Prabu Yudha Kala Kresna menika ngriwo kempul bab perkawis semenika. Saya-saya damel gendro wonten ing bumi Ndurwati. Lah anggar pancen ana turunane Prabu Yudha Kala Kresna urusane pun Kakang. Ingkang bakku saiki Yayi Kresna kudu gelem mateni Bumantara. Nun inggih sendika ngestaken dawuh nyuwun berkah pangestu Kakang Prabu. Sing ati-ati ae. Bab perkara turunane Yudha Kala Kresna pun Kakang sareng cawe-cawe. Rambungane dening aku. Nggih. Mangkat sepiyane. Berkapengestu sing hati-hati Kakang Semar ngatos-atos turunane Yudha Kala Kresna tak rampungi Kakang Semar ngatos-atos blablabla matur ya pas mambang gedhe
Kuku sing tupokong kumulon awur megolir membo bahadoro kusumo kang mangambara rum Agus kelakon ngeriwu kempul kanan Durwati gini mungkaring goleti sing jenengane Prabu Kresno he Kresno jo girang-girang kemuyu kikit sung mengapa tak kokop ketihmu Kresno. Aku lagi ngumati Prabu Kresna kedadak ana ratu pawakane bule mumpung durung mati sapa kowe piye kowe durung ngerti kawan aku Prabu Baladewa kalabu kadang tuane Sang Prabu Kresna areng apa kowe sapa kowe aku kalabu tedhak urune Sang Prabu Yudha Kala Kresna adipati Kundara Waksi aku tek jaluk patine Kresna mati kowe. Iblis lanat karep ngriwu kempul kanan Darawati kirim mati. Hut. Ora usah ndak tak kesuwen. Apa iki? Raja Nenggala mati kowe. Mutiara kowe buta pengung kowe. Iblis lanat tutu karepe dhewe malah Baladewa melu-melu babar kore iki. Hei Baladewa kowe iki ratu senjabane garis ora sampe lu ngriwu kempul urusane Bumantara kawan Kresna Baladewa kowe wis mateni srayanku Adipati Kundrawaksi mulih mundur urusan kawan Kresna. Hei Kresna yen to pancen kowe ngaku dadi wong lanang tandi wong anakmu Bumantara iki wong to keparat mati kowe Kresna. Bumantara kowe adol tak tuku. Kowe wani ngilani dadane wong tuwa. Ayo tandingana Prabu Kresna iki. Parangan Godali Suto Dumadi
Tresno Bumentoro. Mangkene waktu sing tak enten-enteni, menungso sing sombong, menungso sing licik, wong tua ora kanggung gawe, wong tua ora pedus, wemban cinde, wemban ciladan, warap ngurusak uripe Bumantoro. Menungso ora kanggung gawe, tandung ana cangkemmu Bumantoro. Otiar. Arasa madang jagat tup mungup-mungupaning sak puncaking ukir berpapapang sumirat kena sorot ing mega surya lan gunung gunung buktiar. Ayo amuk-amuk Srawarata Jayamrata. Aduh. Ora kena deman temenan sing jane mantor. Memang semua mesti kening bawlo jagat setiaki dahu bagai diko toto lan tumat-tuman jangan-jang sawi kakno wisman sini Bumantoro kudu temekaning pati cokro Baskoro iki kocap kacerita nalika semono babar saksukane karsa Prabu Kresna giya ngatingaken pusaka pepetingan ingkang nami Cakra Baskara lumepas saka drijine kepat kaya klet kesit kaya patet ntratas dadane Bumantoro kontal kegomarang angin dumawah wonten endang-endang ingkang dipun gelar kelawan Setyaki dadi srana Bumantoro sirna margalayu. Kresna
mati ke Plantara. Pisahan mungkin kalau mungkin tak berhenti.